awung kalih tawarana tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ning Radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sirku tak arahne saurunge poso ning malah ngersake bar bodho. Ha iya. Alhamdulillah nyicil ayem, sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Mundhak gawe bingung yen tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepundhen senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syakirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ningko pas menyura. Ha iya. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Boya keduman sahatate salate
Sadurunge telas sinom monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar Pikir Jagung Baru. Mangga Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar Pikir Jagung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling nggih Pak Dalang. Nggih, leres. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin, ya rabbal alamin. Telaske Bu Kesi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sak kanca madang karasowan